Gagal Nimas Nimas jantung hatiku nih kata cara lagu nih niku lek jenengan sing nembang kuwatet Pak Pak ingkang wonten wingking monggo kopi swanten ning mburi oleh ora di penembang mulai dhisik gak mutung nggih to Bu Mas pripun kaya ngene rek ngombe kopi ngono oh ngaten iku jenengan nyuwun apa etok-etoke jaluk ning rawani omong ora iki tenan iki oh tenan nggih kopi wengi untuk dilukas rakyat betul lah jenengan noklek nih nopo ngaten beriko gitu mas nggih nggih wis kata-kata pramulati wonten ing pundi adek lalit neh aku kulino ngali Pak oh Malang Sari nggih wis sasmita ning mlebet mriko kopine metu mriki monggo pun tanjane Wahyu Laras kopi wengi senajan tok awan tembange kopi wengi nggih Bu nggih nderekaken sumangga wanci dalu dan mambengi wis kanggo saiki suarane iki swara niki pun dadi barang-barang lho Pak dadi mobil gitu gedekne barang gedekne apa gedekne barang barang sing pundi barangke kaya to Kaya. kaya nggih lah tenan to jenengan lagi muni wanci wengi lah kopine wis metu ini kraya-kraya napa mboten iki oh mboten nggih monggo pun dipacunaken nyanti niki putih melu butuh melu ku sanu bature dilungi ki ora dilungi prangipun jiwa bagaimana kok tak jaluk ben oh dilungi dhewe lungguh jejagungan Mas lungguh jejagungan wonten dalemipun Bapa Gunawan Dinang pun pirsa napa dereng nggih mengko ganti kang pundi dereng sami nek ngoten kula nggih dereng kok kenalan lak ra lali sambi ngono ki lho nyeblok dalane lunyu sok keplese nanti siram kok malah lu disiram kopi niku wae to sambi ngotot ngombe malah nyuro gitu se Ledala sok kulino guyon ranggih ngoten niku sambi ngotot ngombe kopi nggih Pak leres lek ning ngarep iki ngeten iki pas mau badan aku sik ragu-ragu dipas-pas nih Pak nggih lek ora pas ya benake dicoloki Pak nggih dicoloki pun padang jane niki marane MC ini lah kok akun nih mari gugup wonten Mas marane MC ini bagus sik enom kayak bagus ya marane dasar yen dagangan blakakne oh kok dagangan mau jare wis oh iya lali tenan wis mau alit angkringan kok bisa
kita eneng tambahane suwigrak segake. Untuk tariban rada tiba ya pangapa Mbak nggih. Monggo kalajengaken Wahyu Laras. Kadang alir iku saumpama kancaku iku ana bebas
Pancake kok saya sigat niki kopine wis metu napa ketambahan kalih niki Pak? Pak Semari, oh kopine wis metu. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh Mbak Wilis kalian Mbak sinten rawuh? Mbak Irna nggih. Mbak Wilis rawuh langsung wonten pamundutan Mbak Wilis nggih. Kalau wau Abah Seno YouTuber ngersakaken tresno larangan saderengipun istirahat setunggal Abah Wisnu. Oh Abah Wisnu nika wonten seratane nika lah dalah ngajengin jenengan. Lah rodok kiwa Iya, halo saya. Iya. dan subscribe. Makasih. Subscribe iki. Sakniki nopo nggih Bapak? Sakniki, Oh Bapak. sakniki panyuwunipun sak bibaripun setunggal tembang niki kita istirahat sebentar ngaten nggih Mbak Wilis nggih. Oke, siap. Nggih ngaturaken wilujeng siang Mbak Wilis nggih. Oke Mas, wilujeng siang. Nggih, kula nderek ajar kinareng barokah kadang saking Wahyu Laras. Wonten ing rikalangan siang punika nuju prana marasuan ngabiyantara wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Gunawan. Kanthi hajat kang kinelerar benjangipun dawuhipun piranganten sarimpit Mbak Siska Tri Mariani kalian Mas Bagus Rizky Hidayatullah ngaten Mbak Wilis nggih. Pintu Matur Mbak sembah nuwun. nggih. Pak, sinten mau? Pak Gunawan. Pak Gunawan, sapa nimbali kula kalian rencang-rencang lantaran Pak Tanto nggih Mas. Nggih. Kula nggih dereng paham Pak Tanto ingkang pundi ngoten niki. Oh nika Mas, Ingkang pundi? pelantikan tangan. Piantune Bu Agus gede dhuwur Mas. Dalah. Dalah. Lah dalah. Matur sembah nuwun lho Mas Tanto nggih. Mas Tanto. Benceng-benceng malih. Nggih, sesuk neh Pak. Teng pundi meh ngoten. Neng kene neh apa neng kulon kono? Apa neng ngendi? Monggo tresno larangan nggih. Abah Wisnu. Jangan menikah spesial kabin Abang Wisnu. Sarang-sarang joget Abdullah. Pak Semari lebih sedikit. Nalikane udan krimis mong kelingan sliramu manis jatuh bisa tak selai katane isih tresno jroning ati. Saben ngaji saya lamun anindene dan saya lamun bisa kawan fotomu rakrasa netes kalau ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen tambung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada. Wes tak trima senadyan lara tak simpen tembok putri nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi
kata nggih. Ngaturaken matur kenging panuwun para kadang-kadang saking Wahyu laras larugi kunju katur karsane para punden ingkang sampun keserawan dalem iku panjenengan pangangaken gugati alipun saking kula sakadang saking Wahyu laras kasih sautawis kebareng paring pakurmat dumateng para kadang ingkang nitaken ibadah salat zuhur.